Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernata negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Ya Pak ya. Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan hakim garis hakimnya. Oh. Meng bal-balan data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampe ngomong sampe naik dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan prik. Bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Garkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampean terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampean. Perlu bukti. Den, apa? Nek Antasena? Piye? Nek enten wong model ngene iki apike duduhi. Modal ora wae. Lantur-lantur Pandhawa ki piyaine do tata krama kok. Timbali Pak, wigatine apa? Iya, kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Iya Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena bekti kula Den. Iya Nala Garing tak tampa. Iya Nala Garing tak tampa. Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu bekti kula Den. Iya Nala Garing tak tampa. Iya Nala Garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Iya Nala Garing tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula Den. Iya Petruk tak tampa. Iya tak tampa Truk. Iya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu Ndara Antarja bekti kula. Iya Petruk tak tampa. Iya Petruk tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja kula atur nggih Den. Suwendra tamune 5 bagekke kabeh. Ndak-ndake wektu. Bagong tak tampa bektiku tambahan pangestuku tambahan ana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku tambahan ana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Wis men wong ora urung ya ming pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Aja ngece nek pangestune putra-putra ya ana dayane. Ora mungkin. Dayan ana pangestune sugih wingi-wingi terus nyatane ya kere kaya ngene kok. Enten apa niku kok ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang boyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Garkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang boyong suman marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan Sasmita ingkang wis tak tampa kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen ta watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Karang Kadempel kene katon padang jinggrang. Bareng tak titip priksa padange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma Karang Kadempel. Lah kok katon kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendopo mongko ora sak baene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar
Dudu perkara lampun nanging ing mbok pangku mau Sang Hyang Candra tegese Sang Hyang Wulan dipangku dening kakeke Semar malah katon aneh pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tan prabeda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar. Mula kang saka kuwi aku pengen nanjihake jane Kiyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen sasmita ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upamata kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kowe. Harep ming batur kaya ngene ning nek diempekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskiteng esti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi lara bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek kelangan ki ngimpi nek untune potol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa Mir ora? Impen iki ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi titiyane Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadorodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumuli jam 1-an kae aku mapan sare Bagong. Oh, jam 2 aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kowe. Gawe-gawe kowe. Ora yo ngerti kok ya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk Bagong. Jagone do kluruk kuwi tegese wis esuk, burung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk Bagong dadi impen kuwi wancine ana tegese. Oh, Semar mangku Sang Hyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Deloken nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing nglakokke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire Gondro. Malah dibedhekke saiki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar ming bongan bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumangsane Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bongan bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke tenan lho sing dibangun Semar ki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dhewe ming kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngoten.
Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka 3. Pusaka 3 apa? 1 Pustaka Jamus Klimasada, 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cing clemong sagu. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki mung ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbawa perkara mukti, munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampeyan kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayiwane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa, Ndara. Kacarian putra lamun kawekasan eka wisanggeni maya. Wisanggeni maya Wisnu Pradena. Yen mung bab perkara kuwi aku sago mbantu kek. Sago. Iki mboten enteng lho, sampeyan kudu matur karo pepunden. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati. Matur karo Siwa Ndarawati. Bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo adikku Sang Risang ning Ndarawati, Mar. Mengke nek kang mboten maringake, nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndarawati kuwi ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik Garba Ruji. Siwa Semar, aku lawadiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada marang Siwa Kuntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen dikeparengake aku tak budal ning Mandura, ya mung aku ora duwe kanca. Wah, Semar aku golekno kanca. Ah niki Bagong sing selo. Kowe selo ta, Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sik muni tiwas mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathuk ureng. Ngopo? Demen to? Ah ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa. Krasa no mriyang awake. Bagong ora gelem nderek Ndaramu Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkem memer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omongi wonten mecotot. Karo anake kok tegele kaya ngono sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus ungris-ungrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kan nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sapenake dhewe. Sago ora. Aku ya lara, Pak. Sago ora. Lho, lambeku wis garing. Sago ora. Mataku tengel pire, Pak? Ki saya parah ketake, Pak. Nek ora sago ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ah wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajan. Lah ndelok ora. Ah, wis pahit iki. Ha tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, nderek. Yo mel aku ya, Bagong. Nggih, siap, oke. Ndara Antarja, aku engko ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku kuwi ambles terus nek ora tau bumi sing tak ambles. Bola bali ya ambles bles. Kira-kira ana kesempatan bles. Ning udu bumi ya wis ora apa-apa, mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi, iso. Asik. Di pengalaman anyar truk tak mangkat. Mugi-mugi sedaya sami rancak nggih, Ndara.
Penemban. Oh, nala garing tak tampa. Pangestuku tampan ana ya nala garing. Kula pun dinggo jimat paripe ndayan ing kasantosan. Bekti kula Penemban. Oh, Petro kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petro? Nggih. Penemban. Bekti kula nggih Penemban. Oh, Bagong. Tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Nun nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Terus? Bar ketekan piyai-piyai kok ketekan iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gentho iki. Ya udu ya. Wah, domongi kok delok nek ora percaya. Kuwi iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok, ning jeroane lecek iki pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Wis senengane ica-ica nglincipi carang papak adu kono adu kene. Mula Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame tlusap-tlusup ah kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane apik ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karangkadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngastina menika Nalindra Gung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten Pedukuhan Karangkadempel. Niku rak jenengane. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingin diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun Penemban. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa Penemban, mboten kanyono-nyono kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumunten kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun boten kitang namung sakuruping damar saumuring jagung negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karangkadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun kadangwa Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi grobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawahan ing Nalindra Ngastina Semar supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki. Uripmu ora bakal melarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong telung kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngastina, oh, pendopo Pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho, apa orang gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalindra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kok le mesake temen to Semar? Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kalodhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba wis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Panakawan, kok ndak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang tok kowe numpak kereta kencana, dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karangkadempel, kereta kencana ora tak suwun bali.
ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa orang gleleng? Semar ning negara Ngamartaka nitih Kreta Kencana. Kreta Kencana sing kembari kreta kagungane anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wondene kowe ora gelem. Yen ngono kowe pancen badal dawuh anak Prabu Duryudana. Monggo pernata negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuh Kalendra Ngastina, bakal nampa pahukuman ingkang sakmurwat kelawan keluputane. Apa kelakon? Kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus? Tata lu terus? Siap. Itu lagi rembukannya mulai memanas. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut, aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ya ora apa-apa wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Tru. Apa aku wae, Tru? Wani apa kowe? Wani. Wis ora do ting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira Nendra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjang kamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut. Kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngeten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan taun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan taun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cedak ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso realisasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kok gelen ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ning atiku. Wang sulamen kang ngomong ngono mau, sayekti kowe meng nolak alus ngarang apa sing tegal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparengane Begawan Durna, apa kelakon dosa? Kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bondo tanganmu, tak krincong sikilmu. Gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana mati Semar. Amengar nesuhe kok cucul sarung to. Athokan trening nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing kok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wae ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitaning ratu. Ora urusan. Lho, iki bakal apa kok ucul klambi iki? Wigatine apa wae ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar peraturan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bondo, tak krincong sikile gedene Semar tak hukum mati.
ngerti ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ra seneng. Aku sing ora pati seneng saya tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta. Tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernata negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kene kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Iya, Pak ya? Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim. Oh. Ming bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampe ngomong sampe naik dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan prik. Bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan terserah. Nek ra putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den, apa? Nek Antasena? Piye? Nek enten wong model ngene iki apike duduki. Modal ora wae. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene Dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok training abang ngene iki tak taleni apa jenenge iki tampar putih ngene iki ngati-ati hatipine tanggae tak sikat tok nyolong kok dipeng-pengke gong ora aku nek jotosi wong iki ora nganggo mesakake lho nek ngono kowe tembung jotosi kuwi kowe arep ngantemi karo Begawan Durna lho nek sampean ora nyuwara elek kangen lamun wong iki nang ndi nek suarane apik mesti oke kancane oke sedulure ning gandeng sampean niku nek ndi suarane elek ya mestine oke mungsuhe wong ora dongdong lho awak gemes wis anggere kok ana omong ciak dhewe diciaki diantel ora model kowe nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti ya Mir apa Mir kok cungar-cungir kowe ra adus pirang dina atonya wae masane aku iki sedina adus ping 4 e pasang ciduk kowe lah kowe Gong kowe karo bapak kok wis ben nengke wae piye terus ke ora lho saiki kene nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung ngene bakal Boyong Semar sirmu piye karepmu piye aku manut oke kasar wani alus wani Mas ora usah ndadakku ki ngomong Bagong ki wonge piye-piye wani padangane wani petengane apa meneh kowe ngejawab kowe aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa ya nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi meng dingklu pesen es teh ora wani dengangak mergo kowe jiri asline nek nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon tar ning ora ana nyatane Boyongan Semar rangkai dhisik mayate Petruk lho Gong ora apa-apa ora apa-apa dengkulmu kuwi ora mangane mayatku ora wong mayate kanca-kanca nah itu dengkulmu mlocot ora hah langkara batange Bagong wah
ora usah lole-lole. Ora urung impren gantil to. Ayo sirmu piye? Nek manyan-mani karo pekan ngono, ora ning kene papane wong neter katecen. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Aja metu jaba. Kuwi jenenge dosa. Semua ora omongan. Ayo metu jaba. Ayo, aku yo nek kowe metu jaba, aku yo metu jaba. Ben padha ora gelem tak bumi angus sekarang ngadi perkara. Lah iki jenenge wong ora sport. Apa Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora seperti ngopo, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tengok-tengoke ngopo? Aku kok. Aku wedi karo Durna. Wae apa mau duadiku wis tak pasah ndase kok. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye lho. Kowe nek seneng aku dicundha manik modar. Durna iki ampuh Truk, aku kok nantang. Aku men ketok gleleng e. Nang ngarepe wong semene akeh iki Bagong men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petruk. Kongkone ngamarta Petruk. Wis sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus nek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwih apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara sing kemandang iki. Wo laitan cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong. Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone rajaman ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora tas-tas ning sirah lho ngene. Aku wong tuwa ya digeplaki sak penake dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tok tangan kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya men ngomong kok. Ora wani. Akhirnya ndoro wis anggeni sing luwih enom rawani kong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukake kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Njaluk tak sepatani apa piye? Sempatanmu ki nek mandi nang aku. Wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kowe nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji ki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undur kene, Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang. Iya, ngati-ati Kakang Antasena ya. Ayo terus deh, samberi ngomongnya, samber kabeh. Ayo Dara, terus. Kowe ngerti perange Ndara Gatotkaca? Wah, ora ana tunggale le. Ora ana tunggale. Wis ngambah dirgantara. Ora wae pirang-pirang modal kabeh. Aku seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa?
seneng karo Ndara-Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bila celeng ki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkane ta. Karena endi saya. Ndara, ngopo? Sakit manahku lho Ndara. Mergane Petruk niku ngalem Ndara-Antarja ingkang neraka. Petruk niku diciprati kekuatane Ndara-Antarja. Kekuatan apa? Iso ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang selawatan. Terbang munggah lho Ndara. Nyuwun Ndara. Yo, niat tenan. Niat ora singunen. Mboten. Merem. Ngambet-ambegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Wah, gleleng aku. Madake. Petruk kandhong bolong. Petruk kandhong bolong. Iki Nalindra Pringgondani, Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kandhong bolong. Truk ora kurang ajar, Truk. Truk ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk ora. Kaya bel. Jijireng lah. Aku iso jijik asmane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimimi. Yo. Gong, tak mencolot ya, Le? Mencolot to? Udus. Trone mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Kok iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara-Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-Ndara iki ngetok aji-aji iki do disuwuni ra apa-apa. Timblis amlek jiadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Weh diparingi sapa? Ndara-Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah kenae Ndara karo Kaca. Ya aku nek ora njaluk sik kocluk kae. Bagong iki nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamer. Petruk njaluk pusakane Ndara-Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Wala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula le mamerke Petruk ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki.
Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko iso pamer ning ngarepe Garing karo Petruk, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ya iya. Awak. Kene rasa. Kene ki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa ora rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Terus? Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ra. Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Iso ambles bumi iso. Gleleng graji ndase wani ra. Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur isa. Graji ndase wani ra? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki, gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apa sabut kowe. Aku ora tegel e, Gareng. Kene, ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku kok ora weling apa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pitaku malah kewalik saiki. Nih, nya. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis mari tok gatake wong modar lho. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggone tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pira ya, Truk? Yo. Wis saiki itu obat ijo ora masalah. Yo. Brodol rambute wae ora. Edian kok. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene wetengku. Mati gawe. Edan. Mentol e, Truk. Medan. Piye? Coba nyunyono wetenge Petruk. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendo. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Aja mbok kon sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa. Nggon empuknya. Edan ora apa-apa piye. Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo, do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora gleleng. Kene mereke men JT man. Kene tok Kang ora. Aku ndekem lho. Ya. Lobo ketoke rang iki.
36 iki. Gek kowe ketoke ming 3. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles lho. Ya. Gong. Rambutku. Ayo kak ora. Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, asengkune Dursasana Durmagati Citraksa Citraksi arep gegerke karang kadempel sampya dening aku. Ayo Renya. Harap menyerah. Patih Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap. Pasukan bumi sudah siap. Pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, satu tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Hati aku. Mati tenan aku. Ini orang ngelimpe Melayu. Konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Ojo. Kowe iki senengane anggere miloro wong. Ancamane ming siji diplotroke. Seneng aku. Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi wae? Kowe metu bumi Petrus saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2 harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kican 2. Aduh, aku njaluk ngapura Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jabali. Ha? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucu indasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya, Tru? Begini orang ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kowe penting aku kowe. Ngayal padahal. Wah jantoban aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen. Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kang ngeri krungu tembung helikopter kok tratapan. Ini nek ora bali ngrekanda wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh.
Leleng malang kerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok malang kerik. Nang ngapunten arang kesupen. Wah. Pripun Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glindingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ha wis kliwat sak jam ya wis ora iso terus tenak pusakaku ming sak jam. Bonjour. Njajal gong ndase digraji. Ndasmu iki. Nek mlethek. Oh iki jaminane ming sak jam. Ming sak jam, Ndek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arep dasarke nang pasar aku arep pamer kasudebian arep nggawa linggis arep nggawa keris. Wah, tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat. Mati tenan kowe. Ojo. Wis rasa wis, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Ayo dadak. Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Oh iya. Bapakmu nendi, Gong? Kula celuk nggih. Iya, kula celuk kon rene. Awuhmu nyendikani. Kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuh supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake. Wah ora pun dibadum rata. Ndara Gatotkaca teng Ngamarta sampeyan teng Ndarawati, Ndara Antarja teng Mandura. Wis tenan ngono nggih. Ya pancen kaya mung aku njaluk pamit. Siwa Semar dina iki budal marang negara Ngamarta. Wah aku njaluk pamit budal marang negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni budal ning Ndarawati ya kek ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami ya. Ngono Kang mlingi kene Semar ya wong ngesoke dawuh. Ya Kang mangkat ayo Dimas tak dherekake Yayi. Nek jagat mangestu karo wayah tur jagat. Setyaki wonten timbalan. Mara prayoga nunggu ngadhep ngarsaning pun Kakang Dimas. Ri sampun boten kirang prayogi Koko Prabu. Kakang Pati Udawa wonten timbalan sinuwun. Tatanen kang padha gantung seba jeneng ingsun diandhang marang suwaning Atmat Jaku sakarone. Aja ngantun padha saur manuk Kakang Pati Udawa. Kawula nun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sinuwun. Anak lanangane ndita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nang ngababaro dadi pakarti. Wisanggeni padha raja sakmrata munggir. Pangestune Siwa Ndarawati slamet tekaku wa aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Siwa Ndarawati. Ya tak tampa cah bagus. Pangestuning wong tuwa tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Antasena padha becik. Pangestune Pakdhe wilujeng. Aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Pakdhe. Iya. Antasena ndak tampa pangestuning wakmu Ndarawati tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Kulup ana wigati apa? Sowan tanpa tinimbalan katon gita ana wong wigati. Mara kage matur marang wong atuhamu ing Dwaraka nggih Wisanggeni. Ingkang sepisan aku ngaturake bekti marang ngersaning Siwa Ndarawati ndungkap angka 2. Wale-wale apa wae? Sowanku karo Kakang Antasena kuwi ora kok saka karepku dhewe, kuwi babar pisan ora. Nanging aku minangka dadi pengawakaning Siwa Nayantaka. Lho. Dadi pengawakaning Kakang Semar, iya pancen mengkono. Kosek to. Sira kuwi atmaja ing Madukara, lah kok dadi utusaning Karang Kadempel kuwi wigatine. Ngene ya wa satemene iki ora kok pancen rinantam lelakon iki babar pisan ora, nanging kanthi ora kasengaja nalika semono aku sowan ngersaning Siwa Nayantaka ya Siwa Semar. Njumbuhake kelawan impenku nalika semono aku ngimpi yen to Siwa Semar kuwi ana ing impenku mangku Sang Hyang Candra. Mongko sarandunging badan Siwa Nayantaka mawa cahya. Tumuli aku sowan nganti saperangan putra Pandhawa bakal ngenyam kamukten sarta ngrasakake kesawapan dayaning Kyai Semar.
Lah kok jebur bareng aku tekan Karang Kadempel. Siwa Semar ngendikake yen to pengin bangun desa. Mongko syarat ceranane ora enteng. Syarat ceranane apa, Nggir? Pisan geni. Syarat ceranane aku kudu sowan ngersaning Siwa Ndarawati ing wigati. Mujudake ruba pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar. Ya kuwi aku nyuwun ngampil pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Mulya. Tak suwun ngampil, tak sowanake marang Kakang Nayantaka ana ing Karang Kadempel. Yen dikeparengake matur nuwun, dene ora aku nyuwun pangendikaning Siwa Ndarawati yen to ora ngeparengake Sekar Wijaya Mulya, tak boyong marang Karang Kadempel Siwa Kresna ya Siwa Ndarawati. Coco mundap lir kena tatuko yaya sinipi Netra kocak mundarandir jagat wasisaning uputur wayapur jagat wisang geni Siwa Ndarawati piye yen lumrayaku ora bakal lowel maringake wujuding Sekar Wijaya Mulya marang Kakang Semar jernyatane Kresna kuwi ngrumangsani gedhe lelabuhaning Kakang Nayantaka tumraping negara Ndarawati lan tumrap pribadining Nata Ndarawati. Pancen wis kabeh dadi seksi yen to Nata Ndarawati persasat keputangan budi kelawan Kakang Semar nanging kusik yo nggih aja nganti kesusu. Mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Etungane ngene, cara agal-agalan wae. Aku tak paring pangandikan marang anakku lanang Drepsila Geni. Saiki para coba hitungan. Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik ming Panakawan. Kakang Semar kuwi Panakawaning Ngamarta. Kakang Semar kuwi Panakawaning Ndarawati. Ing atase mengkepengin bangun desa wae lah kok ndadak nganggo srana. Ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Mulya. Apa Kakang Semar ora ngawuningani ento Sekar Wijaya Mulya kuwi pusaka kadiwatan. Kuwi dudu pusaka baen-baen. Kuwi dudu pusaka sembarangan. Nanging kuwi pusaka pepethinganing para dewa, pepethinganing para titah. Nganti sak jagat iki ora ana werna loro Sekar Wijaya Mulya kejaba mung kagunganing Nata Ndarawati. Mulyan perkara bakal ndak paringake apa ora iki mengko etungane ana dhewe wisanggeni mula sing gedhe pangapuramu. Yen to bali marang Karang Kadempel dina samengko ora bakal bisa bareng karo wujuding Sekar Wijaya Mulya. Ing wigati mengko aku bakal sowan dhewe marang Kakang Semar, bakal tak tanjihake wigatine apa lah kok dadi nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya kinarya srana mbangun desa ing bakal katindakake dening Kakang Semar Badranaya wisanggeni. Ade iki rasan dadak kok nuwun sewu kakehan pengendikan sing tekan kono-kono sing jane upama tak oncaki aku malah rada ngendikane Pakde. Sing tak ngerteni Pakde paring dawuh yen Nata Ndarawati keputangan budi karo Siwa Semar kuwi pancen kabeh keputangan budi. Saiki hitungane ming mang paringke apa ora? Lho. Iki piye iki? Iki piye iki wae sapa ora ngerti aku. Sing penting Pakde paring pangandikan diparingke ora? Nek tak paringke matur nuwun, nek ora aku wis diweni Purbawasisa karo kakekne Semar lho. Lho, Purbawasisane apa? Nek nganti ora diparingake aku diwenangke ngampuk ning Ndarawati. Lho kose, sabar. Lah kok dadi kowe arep ngamuk Ndarawati iki? Kose Antasena iki rak negarane wong tuamu to, ngerti? Lah kok dadi kowe ngancam karo Ratu Ndarawati iki anggep kowe iki sapa? Kowe iki mung sak anakku lho. Kowe iki meng banyuku kok wani nantang karo wong tuwa iki? Apa kowe ora nyawang Ndarawati iki akeh senopati Antasena? Aku ngerti Pakde ngendika ngono kuwi meng jontrot karo mak cilik Setyaki. Ora apa-apa. Nggih. Piye? Nek badhe damel geger negari Ndarawati. Ajangipun wonten dadanipun ing kempamaning Garbaruji. Ora ning kene papane wong neter kadidayan. Antasena sabar, Setyaki sabar. Wis menenga. Sing marahi kaya ngene iki ya sampeyan. Nek sampeyan ora ngendika, Ndarawati kaya senopati, tangeh Pak Cilik Setyaki ngadepi Antasena. Ning gandeng sampeyan jontrot nganggo pengendika Ndarawati kaya senopati, mula mak cilik kaya ditetangi rasane. Tak cobane. Hati-hati lho, Kang. Wis kowe omong wae perkara kole aku. Ngono ya Kang.
kowe rembugane karo Mak karo Pak Dindorawati nek perkara kakak Mak Jaki nesu tak tandangane. Mboten wonten ing papanipun neter kadidaan. Nendi medal Jawi dipun cobi. Ingkang paman kalian Langgir Antasena kegiatanipun unggul ingkang pundi? Oh iya, aku mengkari manut. Pancen ngadepi wong loro kae pancen kudu sing prayitna ngati-ati. Waduh sinuwun lajeng kados pundi Negari Ndrawati dados sajenging pasulayan. Kakang Udawa wonten dawuh reksanan Ndatulaya nggih. Aku tak nututi sing padha bondo itu kena iso tak pisahe nang padha regejegan. Ora apik mengko dinulu wong akeh ndak dikira ana perkara ngantraning Jodipati karo Ndrawati. Ingkang prayitna ngatos-atos sinuwun ya. Muga-muga bisa ana pepadang ya Kakang Udawa. Sinuwun Ndrawati kula semanggat. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang Setyaniku garwanira warnarnira nek wedi aja wani-wani nek wani aja wedi-wedi Majile nganti ketrikel-trikel suaramu mboten sakakean gunem. Ayo nek pancen Langgir Antasena lumuh digawe becik arep gawe geger negara Ndrawati ajange dadanipun ing paman garep Puluji. Ya aku ora marahi lho Pak Lanjut sik. Nek sampeyan ngejak Gojek tak ladeni. Nek ngene ditemtokke aku kelakon boyong Sekar Wijayamulya apa ora? Monggo nggih kula radosi. Kurang seru. Ayo, Majile. Good. Ngantem tangan siji ora tak rasake kok sajae ngrapal Jaya Kawijayan. Mabruk ning diadaku kok semrepet. Lagi iki Antasena diantem kok iso sesek napasku ya. Mak Cilik, tak kira kowe ngejak Gojek ning jebul tenanan ya. Ndaluk ngapura nek aku mentolo karo kowe lho Mak Cilik. Antasena, ora edan kowe. Prabu kula dipun tulungi. Kok sik tak jaluke tamba aja meneng wae. Nggih.
Kita kapake. Ora tak kapak-kapake kok. Kok ngerti aku njotos? Ngerti kowe aku ngantem mak cilik? Ora, aku ngajeni karo mak cilik. Lah kok kowe ndungkluk kok Setyaki iki ndrodok awake? Masuk angin paling. Ora sembrono to. Masuk angin duduk kuwi sak kursine. Ora sembrono aku gah. Kena ngopo? Lah mak cilik ya ngantem aku sak kayake nggon dodol. Sesek e. Mula terus aku matek daya kekuatan sungutku paringane Hyang. Sungutku iki nuwun sewu lho Pakde. Sing iso nguripi wong mati ku ora mung Pakde Kresna. Lho, kowe ya iso. Nek tak watek tak peres metu banyune nggo nambani wong loro iso. Nggo nguripi wong mati sing durung titiwanji ya iso. Iki nek nggo ngasorke mungsuh tak sembah utawa tak dingkluki. Ngisor dengkul mungsuhku iso lumpuh ora duwe kekuatan. Aduh, Setyaki, wonten dawuh. Kowe lumpuh. Aduh, Prabu. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Kursi iki tak rembuke sike. Iya. Ning saged to. Iso. Aja kuwatir, ayo tambani. Ning Sekar Jamulya tak jaluk. Dipun caosaken mohon Prabu. Tinimbang kula ngagem kursi roda. Paringke ning nek wis rampung dibalekke ya. Ya ora bakal kok kakekne Semar ki arep tumindak sing ala. Nek nganti kakekne Semar kuwi duwe niat elek tumrap Sekar Jayakusuma tugelen gulune Antasena. Tenan? Iya. Omonganmu tak cekeli lho Antasena. Cekelono asli aku ora bakal ngapusi. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira. Oh. Iki tenan ora, Pakde? Lho, lah ya iki Sekar Jayakusuma. Kok pote ra ana? Iki tukul ora sarana ditandur. Oh, lah ya wis. Tak boyong ya. Iya. Wis anggeni. Kaya apa ning kono? Ni. Apa, Kang? Rene. Kembang diwenehke, diboyong. Lah iki macile kena ngopo? Lumpuh, mbok mau kena gejala stroke. Ora iso tambani. Nggih, dipun tambani nggih. Iya kok sike. Rasa susu. Pusaka iki digawa, aku tak nambani majelis Setyaki. Wis gawe wis. Rumangsaku kok iso nggo mlaku ora, Lek? Ora iso. Ngobah ngono. Saged nggih sekedhik. Madheprana iso mengkur apa ora? Saged. Badhe pun merapaken. Lho, sonte. Ah, sama. Warna-warna ora. Ya, waras ya, Lek. Sok meneh aja nganu, kekuatan ki ana sak dhuwuring langit isih ana langit. Sak dhuwure wong ampuh iso ana sing luwih ampuh, sak dhuwure wong pinter iso ana sing luwih pinter. Aja sok gleleng. Sampun nggih. Wis, ge ngadeg. Waduh, matur nuwun kula nyuwun pangapunten. Ayo padha-padha. Pakde nyuwun pamit ya. Iya Antasena sing ati-ati ya. Ya. Ayo nih bali nih Sekar Jayakusuma digawa. Ayo Kang. Pakde nyuwun pamit. Siwa Ndarawati aku nyuwun pamit. Ya ya. Ngger sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya kulup. Setyaki ngono timbalan. Kok ora pati nduga mono. Ana petungan-petungan ingkang perlu tak cocokake kalawan kananing Kakang Semar. Oh iya. Aja keparengipun. Kowe tunggu praja ya. Kula mboten dipun parengaken nderek. Ora usah. Sagedakan iki kaya ora usah. Nderek tindakipun Kakang. Nggih, ngestaken dawuh. Namung ngatos-atos ora Bu iya. Aku tak jujuk ning Karang Kadempel kaya ngapa to kahanane dening Kakang Semar kok panjaluke werna-werna. Nggih, kula semanggaken paduka Kanjeng Prabu. Iya, Setyaki. Parang suwaning atmajaku sakarone Yayi, ya luwih prayoga. Abimanyu Padhararja saprapta munggir, anakku bocah bagus. Bangsa pinaringaning kawidadan niring Sambikala. Oh, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya nggih tak tampa.
ora liwat pangestuning awakmu Tampanana. Kula meningga jimat paripin dayana ning ngasan-rusan. Tetuka padha harjo kulup Gatotkaca. Tansah pinanganing kawidadan Wa Prabu. Niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Gatotkaca ingsun tampa. Ora liwat pangestuning ingsun Tampanana. Abimanyu padha harjo. Pangestunipun Paduka Rama Kyai. Jodipati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Kyai. Yo tak tampa. Gatot padha slamet. Tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sowan kula Rama Kyai, bekti kula kunjuk. Wah, tak tampa. Abimanyu Raharja sowan munggir nuninggi Kanjeng Rama. Sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama, Gatotkaca anakku lanang padha Raharja. Nuli paman, niring sambi kula sowan kula tepi saking Rubeda. Kulup sakarone sawise katon asu ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwe. Mara diaki matura marang awakmu ing Ngamarta. Ana wigati apa dene sira kurup sakloron sowan mongko tanpa tinimbalan nggir Abimanyu apa dene Gatotkaca. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Sowan kula menika mboten saking pikajenganipun ingkang putra piyambak, namung dapur dipun utus dening Siwanaya Ntaka. Sira diutus dening Kyai Semar. Nggih kasinggihan mekaten. Wigatine apa nggir para gage matura. Nalika semanten kula nderekaken dhateng kadang kula pun nyayi wisanggeni. Anggenipun nglempahaken sangganing para putra pun kakanthi sowan dhateng Karang Kadempel. Njumbuhaken kan pasumenan ingkang linampan dening pun kadang kula Yayi Wisanggeni. Tumunten sak sampunipun menika Siwanaya Ntaka paring dawuh bilih badhe anggadhahi sedya nedhi ambangun desa. Nyuwun pangapunten. Nanging ngendikanipun Siwanaya Ntaka sedaya badhe rancak gegayuhan ingkang ginayudining Siwa Semar menawi Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun Siwanaya Ntaka. Apa ingkang kudu ingsun tindakake Abimanyu? Ngendipun Siwa Badranaya paring dawuh badhe rancak anggenipun badhe nglampahi ambangun desa menawi para Pandhawa suka paring ambil wujuding pustaka Damus Klimasada kinarya syarat sarana pambanguning desa Siwanaya Ntaka wa Puntadewa semban kula miat langening karanggiwan aglar pandan moncar tinan ler kakonang samsara tetan padhang kasur lan pacaring purnaming kekono dasare mangsa katiga ing Werkudara ora pun kakang ingkang bakal paring pangandikan nanging mangsulana ature anakmu lanang ing Tanjung Anom. Abimanyu Gatot wonten timbalan Rama Kyai. Wonten timbalan Rama Kyai. Upama ta Semar duwe kepinginan bakal mboyong pustaka Jamus mihang jimat Klimasada. Mestine ora usah dadak kongkonan karo Abimanyu apa dene Gatotkaca. Ngluhurke derajate para Pandhawa. Semar kudune sagu sowan dhewe marang negara Ngamarta. Nanging sabab apa dadak kongkonan karo anak-anak Pandhawa. Banget-banget nggone ngasorake derajate para Pandhawa. Mula sing gedhe pangapuramu gandeng siji. Pustaka Jamus Klimasada ora kena pisah karo para Pandhawa. Loro gegayuhane Semar. Mung sak desa wae aku dadak nganggo pustaka Jamus Klimasada. Kowe bali nggir matura karo Semar Badranaya yen to pustaka Jamus Klimasada ora bakal luwal saka negara Ngamarta. Yen Semar butuh kudu teka dhewe ning negara Ngamarta, ora usah dadak kongkonan sapa-sapa. Gatot Irika
kadadyan Gatotkaca kinon mapakarga suta tekapira Kresna Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang nyuwun pangapunten Bu sewu kalapatanipun kemutra ing pringgondani tadah wadana Rama Kyai kula nyuwun pangapunten sanget-sanget Siwana Yantaka anggenipun paring dawuh dhateng ing putra pun Gatotkaca saged lan botenipun pustaka jamus miang jimat lima sada kula ingkang badhe amboyong menawi ngantos sowan kula wonten Karang Kadempel mboten nganti pustaka jamus miang jimat lima sada kados pundi mangke gempal manahipun Siwana Yantaka lan samangke boten badhe pitados malih kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca mila saking menika timbang wangsul kula wonten ing Karang Kadempel ingkang putra ing pringgondani boten boyong wujuding pustaka jamus lima sada nadyan putung mugi kabandhemna remuk mugi kasawurna wah cangkeme Pandyabala Pandhawa Yaga Mulung mangung siring sata Kulawa gambahung Kesrogatitik nyuwun pamunten Kang Prabu paripeksa kula ingkang radiming setanggen kula sowan anyaket lenggah paduka Kanjeng Kang Prabu kembar Sedewa ragile ning apa mula gage matur marang wak kadangmu sepuh ing Amarta supados samangke sampun ngantos pinaya ing para kawula supados samangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula negari Ngamarta ing atasipun Kakang Mas Jodipati mula sora dhateng putranipun piyambak menapa dene Kakang Mas Madukara samangke menawi ngantos seling surup kalian pun Abimanyu tanpa ndhe namung badhe dados regejegan menawa kula suwun kanthi sanget monggo to kula aturi metang kula aturi gelar tuwin kula aturi gulung lelabuhanipun Kakang Semar tumraping para Pandhawa menika boten saged kapitan mawi wilanganing driji namung sampun marambah makaping-kaping bebasanipun Pandhawa kuncung ngantos gelung Pandhawa jabang ngantos craprang Kakang Semar boten uwal saking lelabetanipun kaliyan para Pandhawa menawi namung nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada paduka awal tumunten pasrahaken rembag menika dhateng pun Kakang Mas Jodipati monggo Kakang Mas Jodipati menika boten saged pirembagan ingkang dipun ginakaken namung ngokol menika mangke mboten kanten-kantenan kedadosanipun to Kang Prabu. Sedewa lumen rawuh. Pusaka gage gawanen. Aring marang Gatotkaca apa dene Abimanyu mangsa Baranggan mung ngrimuk sarta ngleremake penggalihing kadangmu Jodipati apa dene Madukara pun ngakang percaya marang sira kadangku ragil Sedewa non ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Wah, gerangamu ora mulang wewani karo wong tuwa. Sekecap ucapmu padha karo ngilani dadane wong tuwa-tuwamu Pandhawa. Nyuwun pamunten Rama Kyai. Menawi kula aturaken menika supados samangke kula saged njagi dhateng kesagan minangka dados satriya. Wah, mulang karo wong gerang. Apunten Rama Kyai.
Inggih. Aja dadi pepalange Werkudara. Kowe ngerti watak wantune kadangmu panenggak? Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngaten menika kula badhe ikhlas natahaken dhateng pejagesang kula. Natake kanggo sapa? Kagem anak kula Gatotkaca. Bocah ora ngerti tata krama aja mbok labuhi. Ndak gedhe ndase. Ya ajare ora pati-pati lere yen durung kutobat karo wong tuane. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mas. Wah, inggih kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mergi menapa? Namung badhe anambak dhateng pinten-pinten raosanipun para kawula ingkang sami priksa jenengipun Kakang Mas Mulasara dhateng putra piyambak. Menika rak mboten sae to. Mangke kinten ingkang putra kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten rukun. Mboten gathuk tuwin mboten mathuk ing pemanggih. Tumunten kula nuwun sewu ingkang ngumbar dhateng mubal babaling nepsu malah sing tuwa menika rak mboten prayogi. Wah, inggih menapa mboten? Yo. Sabanjure piye? Koko Prabu Darmakusuma sampun maring dawuh dhateng kula, pustaka Jamus Limasada kinen maringaken dhateng Gatotkaca. Wah, aja ngapusi. Mboten. Menawi kula wantun matur dara ngersanipun Kakang Mas Jodipati, jangga kula kinarya lintu. Kuwi tenan. Inggih. Wah, ya wis. Sakarepmu ning kowe kudu tanggung jawab. Kula tanggung jawab, Kakang Mas. Abimanyu Gatotkaca wonten timbalan paman, wonten dawuh paman. Pustaka Jamus Limasada keparenging wakmi ngamarta kowe ingkang kudu ngasta. Nggih, ngestaken dawuh. Reksanana aja nganti tiba ning astane wong kang kurang tanggung jawab. Mung butuh kinarya syarat ya cukup syarat wae wis paripurna kondurna. Nun inggih ngestaken dawuh budhal, ngestaken dawuh Kanjeng. Wonten dawuh Kakang Mas, kaya ora mentala weruh lungane pustaka Jamus Limasada kepareng paduka hayo ning Karang Kadempel karepe Semar piye. Monggo Kakang Mas kula dherekaken. Netrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donganing kung lir wuwuh sing pene panca la jagat dewa Bathara Antarja iki kasinggihan kula ingkang sowan kepareng ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tambanana kula pun dinggo jimat paripin dayaning kasantosan janur gunung kadingaren nggonmu sowan negara Mandura eneng apa Antarja mugi andadosna ing kawuninganmu kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya inggih Siwana Yantaka lho diutus dening Kakang Semar kasinggihan mekaten wigatine namung badhe wonten sukaliraning penggalih Paduka Prabu amaringaken ngambil pusaka Mandura. Lho.
maring ngambil pusaka Mandura piye? Kacarios bilih Kyai Semar badhe gadah kajat inggih menika mbangun desa. Monggo nyatanipun menika mangke mboten badhe kasembatan menawi mboten saking pambiyantripun Padukawa Mandura. Aku kudu piye? Panjenengan kedah maringaken pusaka Kyai Nenggala. Piye? Pusaka Kyai Nenggala. Kyai Nenggala tok gawa ning Karang Gedempel. Ih, kasihan mekaten. Wah, jagat Dewa Bathara. Antarja, wonten timbalan. Mesine kowe iso mikir. Kowe wis dewasa, iso ngulir budi. Ing ngatasé Kyai Nenggala kuwi pusaka kadewatan. Ora pusaka baen-baen, ora pusaka mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadewatan diparingake marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi Dracate Semar mung arep bangun desa iki dadi anggo syarat pusaka kuwi. Semar iki wong gerang ora iso mikir. Nyuwun mahapunten. Nyatanipun ngendikanipun Kyai Semar kados mekaten. Bali, nun Bali. Lho, kersanipun Paduka Prabu nundung dhateng kula. Kandha karo Semar. Kandha karo Semar. Yen ora bakal kasembatan mbaya Kyai Nenggala. Menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha paripeksa dhateng Padukawa Mandura. Piye? Menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha peksa dhateng Padukawa Mandura. Mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggala. Lingsem raos sing manah kula ing atase kula menawa satriya dipun utus mboten saged ngrampungi karya. Menika raos kula sampun mboten saged netepi darmaning kasatriyan. Terus kowe arep apa? Terus kowe arep apa? Iye, kula badhe ngrebat Kyai Nenggala. Iblis kanat. Kowe malah wani karo awakmu Mandura. Kowe ngrebut Kyai Nenggala. Antarja, kowe menungso apa kowe? Manus maring jajalan sekertane pawana menungso rakatan. Wah, selagine dewa wae ora wani nyilih Kyai Nenggala. Mung Dracate Semar batul ketibal pitulungan nyilih Kyai Nenggala. Ora melek mripate, ora nyawa karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten wa istri. Mas kok kacang kemeh. Wiladal. Ora kena dialus Ratu Mandura. Wa Prabu, nyuwun pangapunten. Kula estrinipun mboten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan. Nanging menawi panjenengan sampun wiloro dhateng Wonorejo, kula nika menungso dudu kewan. Ayo cobane kaya ngapa kekuataning Ratu Mandura. Antarja, Antarja kaya bocah. Manus maning jajalan kuat dhewe. Menungso ora tataran kuku karepe dhewe Antarja wani karo aku jatuh. Kresna iki. Inggih. Kok duka-duka Nesuwaru Antarja. kula nuwun mapunten nek nganti Antarja wani pripun? Lho, lah mau dicoba. Dijajal piye? Baladewa mung Antarja ora bakal wedi. Antarja wae wani. Wantun. Lho, bocahe wani. Nun sewu lho, panjenengan menika dereng prisa kekuwatane Antarja. Mula dadi piyayi menika aja sok ngembe ngempukke watu ngatoske banyu. Karemu piye? Antarja sowan betahipun menapa? Nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Lajeng Aku ora entuk. Antarja panjenengan Tak piloro, tak ajar. nek wong tuane ra trima pripun? Lho nek wong tuane Antarja ra trima kok tekan kene. Tenan apa piye? Tenan apa piye? Nyuwun pamit kula tak matur Kanjeng Rama. Aja wis. Nantang Kanjeng Rama padhake wong tuaku ki wong jireh. Kula tak matur. Ya piye? Antasena kan pisang geni ugi sowan wonten negari Durwati. Lho, wigatine Nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ingkang sekawit kula mboten parengaken ing gandeng kula menika kemutan labatanipun Kyai Semar
lelabetanipun Kakang Nayantaka tumuli pusaka kula paringaken. Lah samangke menawi panjenenganipun Koko Prabu menika dipun suwuni ngampil Kyai Nenggala namung sekedhap dipun suwuni ngampil kok ora entuk. Menapa panjenengan menika mboten kemutan dhateng lelabetanipun Kakang Semar? Lho lah aku ya kelingan. Lah inggih, menawi kemutan mbok ya diparingi ngampil, ming maring ngampil kok angele ngopo to? Lah kuwi pusakae. Wijaya Kesuma menika ya pusaka, sami-sami pusaka kula maringaken kok panjenengan mboten menika mengko dikira, lho anake Prabu Basudewa ki jebul apik Kresna mbangane Baladewa. Kresna disuwuni ngampil diparingke kok Baladewa ora ki. Yen ngono pancen bener omongane wong kae Baladewa ki wonge galak ora entuk disili apa-apa. Pelit. Yo. Kok njur mak slonong saka tengah epek-epek. Antarja wonten timbalan. Kyai Nenggala wis diparingake iki lho. Wo, matur sembah nuwun, ora caturan. Kula ngaturaken panuwun, ora caturan Kyai Nenggala. Inggih ngestaken dawuh. Terus piye? Sameneika ngaten, monggo nyaketi Karang Kadempel sowan dhateng Kakang Semar. Sedyanipun menapa, pikajenganipun menapa, rak malah sekeca ta ora usah dadak nesu-nesu kaya ngaten menika. Oh ngono. Inggih. Ya wis ayo. Budhak ning Karang Kadempel, monggo Koko Prabu kula dherekaken. Kakang Semar, kula janjane piye to niyate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus supaya nyuwun pusaka 3. Pusaka ke pusakaning Koko Prabu Mandura lan pusakaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Ya, piye Semar jane keterangane piye Semar? Wah, Depol. Karepmu piye? Istunipun niki mung dienggo syarat. Lah iya. Syarate syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pamongagung. Wahyu Pamongagung nggih. Lah syarate kudu nglumpukke pusaka 3 niki. Pusaka 3 niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges Wahyu bakal mandhap. Lho, lah banjur sapa sing arep nampa Wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara. Kinemulan mendung sak nginggiling padukuhan Karang Kadempel. Angen danu kaya bakal jawah dres.
jroning Karang Kadempel parandening mangke ana kilat sak gebiaran ingkang nganyigar punang mendung tengah biak nyarengi tumurunning wahyu kalih werni sang pamong agung manjing anggane Kelurahan Semar tuwin nata Ndarawati. Malah sampeyan ngonten kok sing entuk kabejan lho. Cahya ingkang siji manjing andaning Ki Kakang Semar. Berarti wahyu pun manjing enten angganipun ingkang abdipun Semar kalih Sinuwun Ndarawati ingkang pancen pantes lan cinampiran kewajiban kedah momong dhateng satya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu inggih menika para Pandhawa. Kekiyataning wahyu menika dadi sangu anggen kula mbangun desa Karang Kadempel supaya luwih apik lan supaya luwih becik Ndara. Pusaka tak suwun. Monggo pun rampung kok gelem gunake. Pancen tenggala ki sok ora manut. Karepe nek yah iki arep dolan dhewe. Purnaning gati sura Sudira Jayane ingkang ret. Bratet kate kula ajar Mas Kuti.